nguripke anggonku mempen sabakti. Ana wigati apa wae? Pangapunten ingkang ageng Pangeran. Krana kula sampun kumawon nilaraken duka lan traksila. Mongke mawon Pangeran keparing kula badhe matur konjuk ngersa sampeyan dalem Kanjeng Pangeran Tohjaya. Arep matur alangsane Pangeran Tohjaya. Leres Yen pancen kowe kepin matur, marake matur kang cetha lan terwaca. Kanjeng Pangeran Tohjaya. Demang Walutru menika dados pamomong panjenengan. Bener? Wiwit biko alit ngantos ngancik tataraning dewasa. Ora kleru, Pak. Lagak lagu lagean kula niku menapa Pangeran? Mila pinten-pinten dinten menika Kanjeng Pangeran Tohjaya benih lan padatan. Winanti sesarengan gladhen lan sagung prajurit panjenengan boten ketinggal. Isine namung mendel lan mendel. Polatanipun rengu peteng dedet pindho kesaputing pendung ingkang anggendan. Pangeran menawi wonten bab ingkang sumimpen wonten ing penggalih monggo kula aturi babar Pangeran. Kok menawi kula saged ngrencang-ngrencangi ngudari bebundelaning manah. Lantip pinter. Kowe bisa maca glagat lan pasmo. Walutru, nah iki pancen pirang-pirang dina. Atiku goreh, atiku bingung. Mung karana aku mikir lan uripku. Prabu kae beda-bedakake anggone ngrengkuh marang para sedulure. Katitik Kang Mas Kuning Bayam entuk bumi ana ing Kediri. Kang Mas Mahesa mengatakan lungguh ana ing Kadipaten Sumabet. Nanging bareng aku apa entuk aku? Aku mung urip lan nono ana ngersane Kang Mas Prabu Anusapati. Yen kaya ngono cetha Kang Mas Prabu ora adil tumanduk kelawan kadang-kadange. Yo kene anggone ngrengkuh dibeda-bedakake. Iki sing dadi penggalian kuwan. Niku to Kanjeng Pangeran. Yo kuwi sing kundel jroning ati. Panjenengan nganggep kok bilih Prabu Anusapati boten adil. Cetha kuwi. Boten adilipun tumanduk kalian kadang-kadangipun. Ora kleru pancen nyoto. Menawi saking pemanggih kula niku nggih leres Prabu Anusapati. Dawuh. Kowe iki abdine Tohjaya apa abdine Kang Mas Prabu Anusapati? Kula di panjenengan Pangeran. Yo kene yen to kowe abdiku wiwit aku isih ponang jabang nganti dewasa. Kowe ora mbelani aku.
kowe ora meneh pepadang lan atiku malah keporo kowe benerke Kang Mas Prabu Anusa njur karepmu kepriye Lo. Pangeran sampun ngantos kelentu ing pamengku. Amit sewu nggih. ya Kula matur kados mekaten menapa to sebabipun anggenipun ngrengkuh Prabu Anusapati tumanduk dumateng Kuningbaya Mahesa wong adeleng lan Kanjeng Pangeran Tohjaya kok benten. lah ya sing Kok opo sebabe Nah, menawi Kuningbaya pinaringan Kabupaten Kediri niku nggih pun leres. Sebab dasaripun Kuningbaya menika pancen sedulure Prabu Anusapati. Mahesa wong adeleng pinaringan bumi tumapel jalaran Mahesa wong adeleng niku nggih leres sedulure Prabu Anusapati. lah yen aku Tohjaya Menapa to sebabipun Tohjaya boten dipun paringi menapa-menapa. Lah niki dasare opo dasare Tohjaya niku boten sedulure Anusapati. Pangeran Tohjaya, aja waton kowe bisa ngucap ha nggih. ning yen to kowe ngucap kudu mawa waton nganggo dasar opo kowe matur ana pengarepan yen Tohjaya kuwi wong liya blaya mungguing Prabu Anusapati yen pancen ora bisa jlentrehake kowe bakal pidana sing abot Pangeran, mbok menawi sampun winanti Kanjeng Pangeran Tohjaya ngertos lembaraning gesang panjenengan wonten ing Kraton Singosari. marake yen to ngerti lembaring uripe Tohjaya aku pengerti kaya ngopo to uripe Tohjaya kaya ngopo wewadine uripe Tohjaya marake kacetha Kersane panjenengan gamblang sapa Anusapati sapa Tohjaya kita kula badhe dongeng nanging saderenge kula dongeng sampeyan titeni mawon donya kebak menungso donya geger dumadi perang paten pinaten niku perkarane
dadi rebutane Joko Bagus pun duwe katresnan teng desa arandene ayune Kendedes kepireng aku tunggul ametung ing Tumakel. Tunggul ametung perso kalian Kendedes kepencut Kendedes direbut saking katresnane tang desa desa pateni Kendedes dipundhut kalih aku tunggul ametung korban goro-goro wanita ayu. Wanita mau Kendedes ngilangke nyawa. Kendedes dipun dhaup kalian aku tunggul ametung kagungan putra ingkang nami Anusapati. Anusapati delalah ketungko lakon setan hula karautan Ken Arok. Ken Arok suwito teng Tumakel ngerti ayune Kendedes. Ken Arok ngiler kates seneng kalih Kendedes. Aku tunggul ametung pateni bis Kendedes dipundhut garwa kalian Ken Arok kagungan putra Mahesa wong ateleng. Ken Arok jumeneng ratu wonten ing Singosari kanthi gelar Prabu Ken Arok Sang Rajasa Batara Amurweng Bumi pun kagungan garwa Kendedes lajeng garwa wanita nami Ken Umang. Ken Umang kalian Ken Arok kagungan putra nami Tohjaya panjenengan. aku Wangsul teng crita Anusapati putrane tunggul ametung patutan kalih Kendedes menawi panjenengan Ken Arok patutan kalih Ken Umang simpangan boten wonten garis sedulur ora usah katane sampeyan niku wong liya braya. kalamun Kang Mas Prabu Anusapati nggih anggone ngengkuh kelawan kadang-kadange dibeda-bedake utamane aku mung tansah kasio-sio aku rumangsa samperake ana ing bumi Singasari. Nanging pangeran menapa sebabipun panjenengan kok diuja kalih Anusapati ing bab menapa kemawon? Merga niku akal licike Anusapati kersane panjenengan boten gugat ngucek perkawis sedo dalem ingkang Rama Prabu Ken Arok. Tembungmu iki sing dadake tandha pitang. Lho niki. Kang Mas Prabu Ujo kelawan Tohjaya. Apa kang dadi panyuwunku Kang Mas Tohjaya? Kuwi mung tansah diparingi. Nanging apa sebab iki matur aja nganti aku ngucik? Perkara Rama Prabu Ken Arok. Jur apa sesambungane kelawan Prabu Anusapati? Pangeran Tohjaya pepunden panjenengan tiang sepuh panjenengan Sudarma panjenengan Prabu Ken Arok Kertajasa Bathara Sang Amurweng Bumi gugur boten karana grah nanging karana dipun krenah tegese pun pejahi kalian tiyang. Lho, Yen kowe ngerti kalamun to Rama Prabu Ken Arok wis sedo ora karana grah nanging krenah dening liya. Dur sapa manungsa kang wani krenah lawan Rama Prabu Ken Arok Batara Sang Amurweng. panjenengan toto atine ingkang mejahi Prabu Ken Arok Joko pengalasan winastan Demang Batil
perintah sapa wae? Sing perintah Anusapati. Anusapati. Wancil maning jajilana. Tak jangkai Anusapati. Badhe tindak pundi pangeran? Arep jangka lan arep marsukum lawan Prabu Anusapati. Abenajeng kalian Anusapati. Yo, aku rawati senajan to Prabu Anusapati iki dina ngadeg ratu oleh Singasari ora ketang kepiwai. Aku kepengin mikul dhuwur mendem jero lawan asmaning Rama Prabu Kenaro. Bagus. Menika pancen kewajibanipun anak ingkang dipun lairaken lanang. Nek yo kene mampu kekarepan kumenat ador lawan Prabu Anusapati apa kowe ngias kelawan Boten menawi panjenengan tumindak tanpa petung namun ngendhelaken nekat ibarat kados dene tiang kendhat. Aku rawati, aku satrio, aku jelek teh, aku wani mati. Jalan aku mbelani Sudarmo. Menawi panjenengan benajeng kalian Anusapati nempuh pocapan kutuk marani sunduk lele luru gede jalanan menapa? Opo Pak? Katuran pirsa sedo dalem Sri Rangga Batara Sang Amurwing Bumi Prabu Kenaro Yo. menika lantaran pusaka ampuh naning nggih Kiai Gandring nggih Kiai Margapati pramila panjenengan kelampah nagih potang Majai Anusapati sarananipun Kanjeng Pangeran Tohjaya kedah ngregem Kiai Gandring nggih Kiai Margapati. Yen ngono, tolong lembar. Kowe sing mampu. Aku kepengin nyolong pentuah oleh Singasari. Kris Margapati yo Kris Kiai Gandring. Kowe uga mupalangi. Apa sing kok karep? Pangeran panjenengan menika titis ratu. Panjenengan calon ratu ing Singasari. Yo. Panjenengan kok badhe lampah dosta dados maling. Ora ketang maling iki to. Yo Kiai Gandring ampun panjenengan. Dursup Panjenengan tak aturi wiswasta wonten tiyang ingkang sagah nyidra Kiai Margapati nggih Kiai Gandring. dursup pawongan kuwi walutu. Iras pantes kangge ngantepaken penggalih panjenengan perkawis dedongengan kula. Ampun menastan kula niku crita ngaya-wara. Ingkang nyidra Kiai Gandring boten sinten-sinten nanging ingkang ibu piyambak Dewi Ken Umang. Ibu Ken Umang kuwi wis lalu ya sepuh. Ha iki Ibu Ken Umang kuwi wis sepuh. Mongko mlangkan pusaka kae Kajaba Perbet dening para prajurit bebayani kalamun to mengko kadelangan para prajurit kang tumbuk kempit. Pikir apa? Kangge kleno dumateng prajurit Singasari. Menawi ingkang nyidra Kanjeng Ibu piyambak boten badhe ngawistarani. Iras pantes kangge jajati sepinten tresnanipun Dewi Ken Umang tumanduk dumateng anak angger. Iya, bener kuwi.
yen sinyala wong liya mesti bakal konangan yen to ibu ken uwang ora ngawis tarani yen to dheweke kang bakal nidra pusaka masa kuwi yen pancen kaya ngono pangrejenku aku njaluk rawuh ibu ken uwang ana pawan iki sandika dawuh Kanjeng Pangeran. Wonten babagan ingkang badhe kula aturaken temantu lan ibu ken ngenani bab apa kuwi Kang? Menika panyuwun kula ingkang pungkasan. Mungkin mawon kula nyuwun kanthi sanget. Ibu kenumah kersa walaka aja nganti nutup-nutupi ing perkara. Walaka ngenani bab apa nggih? Ibu sambet kalih sedanipun Rama Prabu Kenaro. Rama Prabu Kenaro menika seda karana gerah menapa karana dipun klenah dening Asales. Oh, jadi wong perkara kuwi. Nggih, Tajaya. Sedane ramamu Prabu Kenaro kuwi karna kapundhut dening Yantri Kang. Ibu Kenumang Goro. Ibu Kenumang sampun nutup-nutupi padha watine uripe Tajaya. Ibu, Apa nggih? kula ngerti. Rama Prabu Kenaro seda ora kalana kapundhut ring Bathara. Nanging sedanipun Rama Prabu Kenaro katrena dening Asales. Sinten tiyang rena lan sinten tiyang ingkang nyedani Rama Prabu Kenaro. Kula sampun ngerti. Wis ngerti. Sampun boten sanes namung Kangmas Prabu Anusapati. Nggih, Tajaya. Aja kleru tampa. Ora teges ibu kuwi ra tresna marang sira ki ora. Apa sebabe nganti ibu ki nyimpen wewati iki? Mergo ibu kuwi wedi kelangan marang putra sing tak domo-domo. Putra napa gandelan ing atiku ora liya kejaba kuwi. Banjur sapa sing wani mbuka wewati iki Kang? Perkawis menika Ibu Kenumang boten sesantos. Sinten tiyang ingkang sampun buka wewadining uriping Tajaya. Ibu sepisan malih menantu kan Ibu Kenumang. Tresna lahir batin kalian Tajaya napa tresnane namung semu ingkang tumantuk kalian Tajaya. Yo kene Sri Ramu dadak takon sing kaya ngono Kang. Jalan Ibu Kenumang sampun nyimpen wewadi sing kudune anak ngerti marang sapa sing renah wong tuane. Wis mantep ibu menika mung tansah nutup-nutupi jalan aja nganti kelangan sing kaping 7. Nah mboten. Jejering Tajaya anak lanang kepengin mikul dhuwur mendhep jero lawan asmane wong. Ya saking mriki mung kula nyuwun kanthi sanget dumateng Ibu Kenumang. Tresna lahir batin kalian pun Tajaya napa boten? Raitan sing batin ing mergo kowe putraku sing tak domo-domo. Kowe iki putraku sing banget tak tresnani. Yo, mbok menawa wae wis ditiwancine sliramu kuwi kudu mangerteni wewadi pancen bener ya. Sing renah ramamu ya Prabu Kenaro
ora ana liya mung Anusapati. Matur nuwun. Matur nuwun menawi to ibu menika sampun kersa menika. Buka wadining uriping Tohjaya. Mungkin mawon kula gadah panyuwun sepisan malih kan ibu. Apa panyuwunmu kuwi Kakang? Menawi to ibu menika tresna kalian Tohjaya. Kangge mbuktekake tresnane ibu kang tumanduk dumateng anak. Kula ngepengenake Kris Margapati nggih Kris Kyai Gandreng wonten ing tanganipun Tohjaya. Yen Tohjaya. Paring dawuh. Ibu rumangsa mareng banget yen pancen karepanmu kepen duduwa sedane ramamu ya Prabu Kenara. Yen sliramu sing tumandang tak kira bakal tanengan goramu merga Anusapati metu dina iki lagi wae kegunungan pusaka Margapati. Mula saka kowe kaki kanggo nebus dosane ibu karo kowe cukup ibu sing bakal nidra anane pusaka Margapati kuwi. Meningaken buktekke menawi to ibu menika tresna kalian Tohjaya tartamtu ibu menika saged wujudi panyuwun kula Kris Kyai Gandreng nggih Kris Margapati nggih. Yen pancen kaya ngono pujikke ibu yo nggih muga-muga wae ibu kelakon gawa anane pusaka Sulanggati. Kula pujaken Wis ring bakal cukup semene nggih. ora suwe meneh. Prabu Anusapati cekak. Kados pundi? Tetunggingan bener. Pancen sing nyedani Rama Prabu Kenara ora liya utusane Prabu Anusapati. Apa? Aku wis nantu kelawan Ibu Ken Umang yen pancen Ibu Ken Umang kuwi tresna kelawan Tohjaya. Kudune bisa nyuwun wujudi apa sing dadi panyuwun ora liya Kris Kyai Gandreng. Ibu Ken Umang iki dina wis jumangkah paring pelangkan pusaka sebetya hidra Kris Kyai Gandreng wantu. Menawi mekaten pangeran kepareng kula nyuwun ngampil para jurit kasatriyan agem memanuki lampahipun ingkang Ibu Ken Umang. Mbok menawi mangke wonten menapanipun Kanjeng Pangeran. Pilih ana prajurit sing kampeng-kampeng kanggo jaga keselamatan Ibu Ken Umang. Kepareng nyuwun pamit Kanjeng Pangeran Tohjaya. Enggal tidak kewal. Anusapati mungkari sak kecelapan uripmu sedelo meneh kowe bakal menepati yang sobat.